Bocah iki jan koyo arep tak ulu-ulu kok rene. Ora ora iki jan iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngopo? Tangane iso depaplak ngene, koyo ngatur arus lalu lintas wae. Iki gerakan senterewe jaranan Tulung Agung ngene iki. Oh. Lur, nah. Iki bocah ngendi? Cah Kediri. Ayo, ini salim karo bapak. Bocah ora tau leren piye kabar monggo. Ibar tanggapan konti. Iki anakku. Yo, kok ngendi tanggapan konti? Alhamdulillah, papa. Papa. Apa cah? Sarap biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul kok papa. Iya. Lah bukane nyeluk aku papa gedang malahan. Konti cahyo. Papa ini tadi saya habis dari Rembang, papa. Ya ampun. Tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, papa. Suaramu nganti kesel koyo ngono. Iya, suaranya mider, Masian. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider iki apa? Tanggapan peng ini tadi tanggapan peng tiga, papa. Pertama di mana? Di Malang. Kedua? Di Rembang. Ketiga? Di Magetan. Ini yang ketiga? Iya, yang ini yang ketiga. Ya ampun, orang kesel dong. Iya, papa. Bocah teko yang ngono. Kesehatannya dijaga ya. Iya, papa. Mama, papa di mama. Oh. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Sapa? Sopir kalian kakak. Kakak. Ibu ora nderek. Mboten. Masyaallah. Oh, alah mama. Mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, papa, habis opnam. Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogok. Astaga. Oh, mama. Iki anakku tenan. Mama. Nanti digene lagu karo Mbak Sukron ne mergo dianggep putu. Iya, papa. Mama. Ya ampun. Wes kowe wae ya. Orang ngeranggol bojone dalange ra wani. Kesehatane dijogo. Iya, papa. Kesehatan iki utama. Kesehatan ya. Utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu. Maaf sebesar-besarnya. Nah, iya. Setengah ini sudah jam setengah satu ini. Saya barusan datang, papa, ya tadi. Saya mohon maaf sebesar-besarnya, papa, ya papa. Aku enggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil. Sekarang ya ampun, kamu wis gede dadamu saiki. Jadi telah dadane lho. Kae, karo yang kakung kae. Oh iya, yang kasihan ya papa ya. Iya kono. Tadi mama tadi sudah saya salimi, mama iya. Tadi juga nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ra. Mama. Mama maafkan saya mama ya. Iya mama. Niken. Halo. Sama umure piro tonduk saiki? Kula 15. Masih cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesak. Eh, kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Sampeyan. Yo ngeten mawon, Nduk. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan lembet. Ora apa-apa, ning ku tekan ngomong tak sampluk parut. Tangkis. Iya lho, Nduk. Wong nyambuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Nduk. Yang kene iki bojoku Pak Cahya Kunadi tak bebaske, tak liarke. Heeh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Heh, hibur. Bojo kok milik umum? Bojo kok umum iki rumangsamu WC apa piye? Bapak Cahya kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene cahyo bojone mari gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Ngrene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong anger wong wedok ayu kok ngiyit. Ora kuwi anakku tenan. Zaman sik cilikane sik mundhak. Aja omong anakku tenan. Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh ya rasa... tidak, jelas-jelas tidak, wong. Mbah Sukron... Suwondo itu sudah menjadi mbah sendiri. Sudah... Masih Mbah Sukron Sugondo ini mbahmu? Suwondo. Sugondo ini ku bapak kula. Oh bapakmu ya? Sugondo bapak kula, Suwondo mbah kula. Aku jadi ngiling-ngiling. Lah ya kue-kue kok. Lah ya kan kue melu ngiling-ngiling kok. Weh sabar ya, Dok. Wong pancen. Iki sing diawongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena ya. Penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk.
Kusik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Bocah blok apa bocah jujur? Iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Barang apa? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah. Oh ya Jawa tua-tua to. Aa. Ya serapa wong panjang iki ya putuku. Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Aa malam hari. Eh sampean wis muga kaji lho. Haji Sumar Bagyo lho. Loh. Alah gur status e lho ngopo? Apa ya kaji iki ora entuk temen wong wedok. Lah ya. Kaji kan juga manusia. Iya, manusia. Nek mudun panggung yo wudu meneh no. Lah nyapa Mbah Bagyo? Wong iki putu lho. Lah ya putu lho. Oh mas yo ngambung ini kaya rapopo yo mbak yo? Ya kaya rapopo neng dadan aku rusak. Ini dagangan nih. Ini lo Ken. Dalam. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengiki gue sing sosowan neng kene. Amin alhamdulillah. Ini mau karo ibumu? Betul. Karo sopo? Kale kru. Oh ya gue di rumah gue. Apa? Mbo. Karo kru. Kru ya apa? Tim. Tim gak yang ora iso ngliwat ngetim ngono kae to. Grup dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Mbak. Nah, sing baku dijogo kesehatane. Amin. Nggih, jenengan semanten ugi kagem Mbak Gareng. Mugi-mugi panjang umur, amin, sehat amin, selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampe entae wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wong wonge wis entek karyaku tok. Ayo, ya gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa milih mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah? Heeh. Pilih is dead dhisik apa is dead keri? Yang perlu ora disudet piye? Aja-aja ngrembug kuwi ah. Iya ah. Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetaan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Okay. Putrane. Iya putrane. Anake sing disunati anake. Alah nggih anake to aku mau ngi piye? Anake ganteng banget. Ganteng ngono iku wae. Iya. Weh, menawa kowe engko dadi wah kae. Cek cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wes, kowe yo sik. Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa cek cilik? Ayo. Sebagian ono sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Didongakne. Kagem Dik sinten? Dik Bagas. Dik Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya, semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi apa mudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapne. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dasarnya keluarga. Nah, jangan segan-segan untuk berdoa dan mendoakan. Iya, benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30 kudune saiki iki wae goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Remblong, Rembang. Kok kene iki ya melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra garo. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene selamat. Iso lumati. Tujunan. Nggih sampai tujuan. Nggih dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Kok sik tok alon wae, alon wae, liri wae.
mangke semangat. Banter iki yen pas nyanyi omong jo banter. Aku ki wis tuwa ning urung budek. Nggih sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Ki sing marahi mati nom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di mas-mes iki. Bapak Supangat kuwi Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Ya. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo, tapi ibu gitu. Gih. Ini badhe minggah panggung, arep nembang karo sampeyan caping gunung. Sosok niku sosok. Monggo Pak Supangat, nanti lenggah, katuran minggah wonten pepanggung. Monggo Pak Supangat, kula pasrahaken. Monggo Bapak Jengat. Supangat atau Pak Jengat? Iya Pak Supangat, kulinane Jengat ngono lho. Duduk. Ya. Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilannya. Amin. Arek ketemu gue di ruang itu ku selop anyar gue. Kayak cocok banget. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Nah, ini putrane Pak Degleng iki tonggo dhewe. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri. Purwasri. Oh, mboten Semerep kula, Pak Purwasri. Kula perbatasan kalih nika nggih ngebrak antos ana nika to. Oh, nggih. Eh, nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nggak semi nyerempet-nyerempet. Purwosari kali Purwasri. Purwasri. Ya, nggih iki pokoke. Ini iki Pak Kunden. Nggih, leres. Lah ibu bojo kula iki ten tinalan ya tonggo ini. Oh, nggih, tanggi. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum, Pak Dalan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu Pak? Dalam? Kok ulo salam ajeng temu ndi? Kudune ulo salame dhisik dhewe mau. Lah nggih, lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapunten, matur suwun. Nggih, matur suwun sangat para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah. Kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ing kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to, Ki? Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Gareng. Walah niki sing kula teni tambah akeh iki. Akeh nek duncali. Jaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun. Turunan ini siswa nih. Nggih, ketoprak dalem. Pak Dalam. Menawi Pak Sundayana ka pernah mantu. Putra mantu. Mantu alhamdulillah. Nika nek anak kula sing wedok go wedine ya. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu Guru nih ya. Ampun pamer anak gedhe bojo kula nggih gedhi lho, Pak. Lah kula nyuwun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalih nih ya. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lulo niku mriki nggih. Pun kula ale sama Yangkung maem kula udan. Nggih, niku pancen Pak niku cah niku bapake ora tanggung jawab. Kalih nih ya. Setunggale niku masih niku sing cemeng. Nek kula ya mersani power sis Bukesi ya. Nggih, Mas. Sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, oh tukaran e Mas. Nggih, kalau winginane tukaran kula jer. Nggih. Waduh kaya bapake persimangane akeh. Nggih. Lemu ya Le. Nggih, Pak. Monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kali putra mantu kula Pak Sundoyo. Nggih, Pak Sundoyo. Oh, ngaten. Kula dampingane Pak saya. Oh, nggih, ya. Yo, Nduk, niken tulung dijarano Kedirian. Siap. Lah, iki Mayang Koro iki. Mayang Koro. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe genah niriyen teng Mas Gareng. Pak Suci, Pak Sun. Kala wau ngendikan iki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A. Oh niku kasus mewah. Tanan iki. Oh halaman, Pak.
kok padake tahanan lho dhewe. Kula nggih tau dicap gak emoh rasah. Ya rompine wis biru wis pantes ya. Ngarang kowe iki. Mboten kula teng ngandhap nika. Nggih teng ngandhap. Matur nuwun. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih pun sinten mawon pun mboten amit. Nggih mboten Pak. Wah niki setel moro sepuh kalian mantu saged saubi. Nggih cocok. Nggih cocok. Kula nonton wayang nggih bareng. Awit Pak Cahyo ini kula riyen ten Pegil Sari. Pun nggih. Ah sering lho. Kertosono nggih. Ngamanaken jenengan iki sering. Ah nggih. Pak Armoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten Pak Dalang di luar profesi mila kula mbeta krepekan. Wah, nggih pun merdika mawon mboten napa-napa. Biasane maca pasal masa tembang. Ujiane oleh nyontek Bapak kira oleh. Nggih. Nggih. Nana. Nggih, Pak. Saben bengi nyawang konang. Di pasal piro kireng? Pasal 2 undang-undang KUHP. Kayake yang mendekati niki UUPA nih Pak Garing nih. Ya soalnya ini kan umurnya 15 ya. Undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Biar gue. Gue kono-kono. Parake aku kena kasus. Lah ngopet to wong. Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan putune dhewe ya masa dihukum. Putune tetep ditibani. Oh, pasal pinten Pak wong Pak. Kula apalke kajenge mboten kena. Mas Bakoh sing ngapal. Oh, nggih. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memajang mung karo janur kuning. Mugi jenengan selalu benar. Saya itu, ini sing salah sing gedar. Awas iki. Tenan lho kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ha iya. Kena pasal 120 lho. Tau kei wae timbangane kleru kok. Kembang wae weton gunung. Biasanya maos pasal kaya nembang. Biasanya lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumar Bagio Garing dengan hukuman pancung. Boten nggih Pak. Nggih Pak. Pak nggih ngoten lho Pak. Boten nggih. Bisa nggih bisa tidak. Aku bolone maro tuwa. Karo mantune mung arti pancung ya. Pacitan. Sarwi. Jenang panas hutan, hutan panas, aling-aling capek gunung. Pak Supangat ratego gitu ya. Nano-nano nadian waton waton sarto lana. Buat nama apa? Saya keliru, saya gedar. Freddy, saya gedar Freddy. Freddy. Freddy Sambu. Biasanya damel P19 kan nyanyi di mumet nih. Lah niku perintah saking moro sepuh. Ternyata luwe angel ya, Pak. Timbang dibalek nih. Biasanya yang melaksanakan perintah nih penyidik. Dalu niki diwalik. Penuntut umum melaksanakan perintah penyidik. Lah nggih diwalik. Niki minum mane banyu bening. Nggih.
Jaring telah melakukan perbuatan tidak menyenangkan. Oleh karena itu, kok jeng ancam aku. Aku sesuk sik melu kowe lho. Lah iya. Dianggap saingan kok. Nggih, saingan Pak Nu. Sesuk sik melu kok arep dikasuske, sesuk ora melu opo piye? Aja. Wis lah ya wis mbok bayar kok. Nggih, niki. Niki dipun sambet nggih Pak Pangat. Niki ingkang ngasto panjenengan napa sinten? Napa pun. Langgame. Kok lanjut mawon. Lanjut, Pak. Lanjut. Lanjut. Pokoknya pertanggungan siap. Perintah. Perintah saking Pak Hakim. Dek jaman berjuang jur kelingan
Alhamdulillah, matur suwun. Sampun matur suwun sangat Pak Cahyo. Nggih, sembah nuwun Pak Pangkat. Nggih, Pak. Kalian menika Pak Sundaya pamundhut panjenengan menika ing lagu nemen menika ngapunten dereng saged ngaturaken merga menika musik, Pak. Nggih, nggih. Tur dereng sakit. Cuk krungu dhewe ya. Nemen dereng saged mergi dereng sakit, Pak. Menawi sampun sakit kajenge nemen. Eh, Pak Turwon, Pak Pangat. Pak Gareng. Nun. Jenengan umur pinten? Kulo 58, Pak. 58. 8 dikurangi 5 pinten? 3. Ah. Napa, Pak? Waduh, mau ngerti om. 8 kurangi 5, 10, nggih. Ini kan umurnya berapa? 15. 1 tambah 5 berapa? 6. Wah, ini keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang. Wah, aku mau di... Pak, kalau disudah kok ini ditambah. Tambah tua umurnya tambah kurang. Iya, benar itu. Enggak apa tua ini nyekol duit ini. Ini termasuk tindakan tidak menyenangkan loh, Pak. Kalau pasal 87 loh. Pokoknya tak canggih, Pak. Pasal-pasal ini. Nggih, menghindari disparitas di damel sami. Diskriminasi itu tidak baik di dunia, Pak. Mergi menapa kemawon, oh tak ditong barang. Wah, aku seneng lho. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak Pangan. Nggih, Pak Sundaya sembah nuwun. Sering-sering kemawon, Pak. Aku anggar ngono didukung karo sidin-sidin. Duh, nikah ini gandeng pamundut yang nemen ini lah orang iso ngatur aja. Iya, kira-kira apa sampean ini? Ini mau gak kerasa? Enggak, seneng kowe sing kowe fab. Oh versi C? Napa versi Banyuwanginan? Wah, siap Banyuwangin, urung metu ke sore. Iya, ini do kepingin weruh polahmu sak nembangmu. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora eling, wis. Wes ngono ya kudu totalitas, totalitas. Ora eling mendhi kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wes sapa senengmu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Wes siap. Gerejakan Banyuwangi. Oh, iki damel bawan apa mboten? Oh, iya dibawani. Bawani iki sing ngendang rotoe. Suroto kae pinter kendangane. Iya. Engko sampean jembeng ya? Apa? Apa? Jem. Kok ana jembeng bareng apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing napa jenenge? Jenggleng. Ngonggo-ngonggo kuwi bareng le Banyuwanginan iki. Oh. Enak-enak yo tetul dandan-dandan kuwi lho. Lah mbok wong kuwi iso mbok kuwi dhewe. Lah kuwi nembang kok. Wong aku nembang kok. Lah oke oke. Nuruti putu reng, ayo reng. Oh! Urung. Tiwasak tawak, tiwasak tawak, kayak jebol urung. Pilatah gitu nih kira. Mampiat maya. Hei, udu cakil. Udu cakil. Lah. Banyuwangen. Oh, lah aku anggeres bengok ini cakil kok. Mawut. Kan aku kuncong. Sumarane. Iya kan, masuk ora kan? Enggak masuk lho, kudune iki mencolot tok biasane. Eh, wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia? Gimana kalau mak kerupuk ngono?
Kok kaya nggo jligen nggo. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngrangin jenenge ngrangin. Oh, ngono. Heeh. Oi. Hayo. Nyaram. Jane joget apa wong ayanen? Iya. Joget to kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bandawasa muleh ngono lho. Wong cae wong dhewe kok di sing penting lah yo digerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. Piye-piye jajal iki? Lho sampean nembang kok aku sing jenggleng, Dang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Yo kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete. Nyontoni jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo ndang. Gununge ning etan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngrangine kowe. Nyapa aku ngongkon sampean. Heh? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok bisa? Iki sampean lak tak bedeni. Tak bedeki. Iki omong apa to? Sampean iki lho, tak kongkon. Suarane serak omong ora cethok. Sampean iki lho tak kongkon de nyanyi kulon gunung wetan segara. Kulon gunung wetan segara. Ya dinyanyine ora ngono kuwi. Bubuh. Tak tang. Kok kaya arek udangan lho to le. Wis kowe wae to. Aku wae ya. Simbah nonton wae. Larlan. Wah, diantar ini kan orang ini. Kita biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, biantere nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik, sing apik ora mik iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Gedhe kediri ya. Iku perlombaan yang nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yang nganti iso kaya niken tak pek bojo. Ya. Musibah malah ora. Mau terima ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ayo. Wong ndeke ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumah sampe aku setruk po piye? Ngedusi dulang. Aku mulomah lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Wong bae disia-sia. Oh, lambene ra enak kok. Oke. Ngopo? Si siswa darubeksi ya. Darubeksi. Oke, tuwa-tuwa nampa job ngono iki. Rezeki iki ora nyawang umur. Wah, romansane. Astagfirullahaladzim. Aku nesuan. Iya. Menesuk diomong nih. Menesuk golek pang ora. Belam. Belam.
Apas? Aja ngece. Aja takon sesasane. Tralis ki suarane loro. Wis tralis. Iki lho sawah swara kuwi. Taslim. Oh. Rumahku tralis. Baik. Sik. Ken iki kan sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan yeah. Mau iki lho. Tukang syutingku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku jare iki lho. Salam ono sik, salam ono sik. Atine gen seneng. Kok yo cintaku bareng. Aja didusi telung dina ya. Wis di bojo karo kuwi? Urung. Oh, urung. Eh, beneran. Arek kok kapakne? Ning ning tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Eh, piye dolan wedhus ya? Eh, ayo kan sing penting kan petok aku mendina. Taliki ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip. Ya. Garang. Ndak urip lho. Terus atibangane dhe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. Ya masake aku sok ben ra oleh dhe bojo. Ya entuk, ning aku ngilekke kae lho. Halo si Tri. Tri sapa kae? Tri Second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep iki petoke wis seneng kok ora kudu lorno. Dikedepi mau awan mau. Ora iso turu. Heh? Dikedepi ora iso turu. Malah sak awan turu ning truk dek ngono. Turu ngorok karo oh niken bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, wis sabar ya, Nduk ya. Nyapa kok aku? Eh, aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nang kamera. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Oh ana oh ana monitore to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tane. Lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi. Kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Oh, ngefet tenan to. Yosep Salindri. Oh, alah le. Sampeyan lo ngefan mbek aku pora kene tulisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefan. Kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok kuwi ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh angine saya dingin. Ya. Ayo. Waduh, untune dikawat. Heeh, apa to bojomu? Untune salih. Oh, eh? Bojomu lah ya dikawat. Kok kaya ora kawat bendrat, Mas. Wah, ora iso mingkem. Ati ngene terus. Ayo. Ya kan. Gumelayari. Kumelayaring Taman Sari Nuswan Toro. Pun. Ya, dipacutke. Dipacutke sak jogete ya, Nduk. Dipiyai kene ngenteni olahmu kowe. Kowe diniati olahraga kowe kan. Kalau coba komentarin jungkir wali. Banyuwangen kok jungkir wali. Nggih, pun pokoknya sak seneng sampean. Dituruti, ayo kan. Yuk, mangka Banyuwangen gerajakan dadas.
Ah, Jan. Wis. Iso nguyangke magetan iki. Wis. Aku ketok le tuwa ngene iki. Ngapa? Mungsuhe karo bocah las-lasan. Bocah SMP. Nututi napase ora nyandak. Masa kok ngono tok ra kuat. Ngono tok. Mungsu kan seimbang ngono ora masalah. Ketuan. Ketuan. Kene kowe sadar. Loh, rumah sapa ket mau edan mau piye? Tegese kelingan lek awakmu wis sepuh ngono lho. Ya, pancen wong ki ora iso ngilangi kudrate. Nah, pancen wis jinatah, wis tuwa ya tuwa. Nggih. Mula ya nganggo direm, nganggo diluk, aja diculke. Ah, ya. Melihat dan mengingat, menimbang, memutuskan. Niken kok nganti gara-gara napa pripun mboten? Mboten. Oh, nggih, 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 terima kasih. Ya Allah, Pak Dek Gareng lek ya ya. Aku kuwi ampun. Isane ya gur iki kan. Matur sembah nuwun Pak Dek Gareng. Ya iki pancen iki duitmu mau. Wasamu nyawer kok. Terima kasih ya gendok niken ya. Pokoke sehat selalu lho ya. Amin. Akeh penggemar sing ngenteni sampean.